Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan patinan GKJ Purwantara dinten Kamis Wage Surya kaping 16 bulan April taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapete saking setunggal Petrus bab setunggal ayat 8 mugi 12 lan kawaca ayat 9 ingkang mekaten. Amarga kowe wis padha bisa ngranggih gegayuhane pracayamu yaiku karahayu ning nyawamu. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken gatosaken lan nindakaken wonten ing gesang patintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ing enjing menika kita sami kelingan dening pangandikan saking setunggal Petrus mirunganipun ayat 9. Bilih ancasipun kapitadosan kita nggih menika kawilujenganing jiwa. Kapitadosan boten namung dados pengaken wonten ing lambe utawi pakulinang kita menika tindak wonten ing gereja. Nanging dados margi gesang ingkang nuntun kita dhateng kawilujengan ingkang sampun saged kita raosaken wiwit sapunika. Ing swasana Paskah kaping kalih menika kita kaajak nyadari bilih wungunipun Sang Kristus kedah saestu ngowahi sedaya laku gesang kita kalebet nalika kita nindakaken pamilih lan damel putusan. Kapitadosan ingkang sejatos mesti badhe ketingal lumantar sikap ingkang boten malih kebrawan dening pamrih pribadi nanging katuntun dening karsa dalem Gusti. Bab menika ugi dados nyata wonten ing gesang pasamuan GKJ Purwantara. Mliginipun nalika ngadepi proses pemilihan pradata. Asring kita sesambetan pas duluran utawi ngraosaken boten kepenak. Saengga pilihan kita boten adhedhasar timbalan leladi. Nanging langkung merga kepenak lan karemenan pribadi. Nanging menawi iman kita saestu ngarah dhateng kawilujengan, saben pilihan kedah dipun dasari kanthi pandonga. Panggalih ingkang resik lan wicaksana saha niat ingkang tulus supados pasamuan kapimpin dening tiang-tiang ingkang saestu kagungan manah leladi dumateng Gusti. Milih majelis mboten namung perkawis organisasi, nanging ugi wujud nyata tumindak iman ingkang nedahaken bilih kita gesang wonten ing pepadangipun wungunipun Sang Kristus. Pramila sumangga kita sami sinau dadosaken saben putusan dados perangan saking lelampahan iman kita. Sampun ngantos kita kebrawan dening pamrih, kapentingan pribadi, utawi sesambetan ingkang saged nyimpangaken kita saking tuntunan Roh Suci. Kosok wangsulipun monggo sami gesang kados tiyang ingkang sampun nampi kawilujengan ingkang katingal lumantar kajujuran, katulusan lan kawidatosan milih saben perkawis ingkang leres lan prayogi. Kanthi mekaten iman kita boten namung mandheg dados tembung, nanging saestu dados margi gesang ingkang nuntun kita lan sedaya pasamuan dhateng gesang ingkang langkung dadosaken renaning manahipun Gusti. Monggo kita ndedonga. Gusti matur nuwun awet berkah paduka ing enjang menika kawula saged wungu kanthi sae wonten ing mangsa Paskah menika mangsa kagem mengeti mahargyan wungunipun Sang Kristus. Mugi wungunipun Sang Kristus menika saged dadosaken gesang kawula menika langkung sae, langkung pracaya, langkung kiyat anginipun kawula menika dados peladosipun paduka. Mugi paduka berkahi gesang kawula ing enjang menika kanthi kebak katresnan. Matur nuwun Rama wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga.
Amin.